Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama channel Jipong Official. Kali ini saya lagi berada di Persawahan Bengkok, Desa Sugiwaras, guys. Bengkok Carian iki jenenge. Lah iki aku lagi bersama tim kombi dari Jombang, guys. Bersama Om Hato, Maxi Bimo 102 dari Jombang. Halo bos. Hato, ki jurakane besar. Ya, bersama siapa nih? Yanto Krusek ya. Masuk youtuber. Lagi bersama Yanto Krusek iki, bro. Bersama bos Dome. Lah ya bos. Iki lagi ngopi-ngopi bos. Lah yo, karon celendek no geger, men ra pegel iki. Lah men ra pegel. Gas. Rek iki lagi. Yang marai rame yo kumpul koyok ngene iki kok. Berangkat. Muate telu-telu, guys. Iki wong Jawa Tengah sing bangkel. Wong Jawa Tengah iki. Oke. Saka ndi iki? Sing tukang bangkel wong ndi iki? Jawa Tengah. Jawa Tengah blak lo. Ketuanya Yanto Krusek, guys. Mari kita Yanto Krusek. Lah ki wonge padha-padhot kabeh iki, guys. Lah wonge padha-padhot kabeh iki wonge. Ayo berangkat. Kombi Maxi Bimo 102 dari Jombang, guys. Mojowarno bergoyang. Ini di sana ini? Mojowarno. Joning. Mojowarno. Joning. Dari Joning, guys. Ready ya. Ready, bosku. Dan Jombang itu ke Sugiwaras ngerau loh, guys, ini, guys. Ayo, guys. Ayo. Lah pembangkel lek masuk nang YouTube, guys. Bosolikin. Ya kalau wonge kalau. Ya iki. Wonge kombi iki. Lah ya bose kombi, guys. Halo. Bapak siapa iki? Bapak Om Yakin. Om Mas ya. Yo saiki sing terkenal bolone Mas ya. Ngopi sik. Bolone Mas, guys. Jangan lupa disenggol, guys, kombi dari Jombang. Ya iki areke. Halo, guys. Halo. Mas sapa iki jenenge? Mas Marmin, bos. Bontote teko iki. Lah bontote teko. Wes pokoke iki nang sawah guyon yo mben iki, guys. Oke lagi. Lah yo. Gas terus pokoknya.
kru lagi istirahat, guys. Lagi ngopi-ngopi iki. Lagi ngopi, guys. Tutusan, guys. Sing video gak katut to meneh. Yo gak. Lu koyo katut to. Piye to ki? Kok masuk blas. Golek damen. Malah sing tukang nyeteng kowe ya.